Kaki Mas Gepeng, salame kanggo ponakane sing ayu dhewe nggih. Nggih diwasan oleh Mas Gepeng ngrapa mlideg. Sing dalu, sing mirsani. Nggih Pak Sukri, kula pun dugi griya salam kangge sedaya penggemar tayub mawon nggih. Matur nuwun. Nggih. Pak Mur Jalin ke panjenengan Pak Anjar ke wonten Jalin matur nuwun. Pak Rena ke wonten dalem Kampak Modo sing dalu Pak Rena sama Mama Rena. Spesial balik kaki Mas Omeng yang punya Malaysia. Mat malam Mas Omeng, mat penonton live streaming. Yuk mari kularas. Janjimu kaya panganan, esok soto sore radang. Katresnanmu kudu onderdil sing gampang ditempel. Dina Senin nganti Sabtu goceng cowok ngece aku. Sir-siran nganggo ban serep dik, kuatir sing guri macet. Nek macet sing ganti dik. Jarene dari sapa? Tresna karo aku mah. Wis suwi rene asline, tapi pengelit kok. Selak karo batinmu. Ya, suwi dipenging yana bareng aku. Saiki kamu udah mulai nek lucu gue setangan kaya aku nih. Sawang menjelok
geger